Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfasanatin illa khamsina ama fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun fa anjaynahu ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apa sanatan apane taune awak saru to ya fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taune. Di beliau ngiyai dakwah jadi nabi itu pinten 950 tahun. Nah umure niku sekitar 1500. Jadi niku umur dakwah pinten 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Umur maju niku napa? Umur maju. Fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh nak mungkin 80 orang masa dakwah 950 tahun. Zaman ngiyai sak RT mun pinten sani 100 wong. Pun hebat. Yatuhum aja-aja sapa Nabi Nuh hum ing kaum mahum. Hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakat dabu mongko ngorono sapa kaum ing Nabi Nuh. Fa akhadha mongko ngalabu ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tekse banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Jadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Ya, akhirnya tenggelam kabeh. Fahuriku mongko ditenggelam noto fagoroku mongko tenggelam sopo kaum warum halete kaum kudalimuna iku kudalim kabeh manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh fa'anjena ku mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashab safinati lan pira-pira wong sing numpak prau ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah ai ladina tekse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh ya ing dalam safinah lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak slametno wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing kilah kisah safinah ayatan ing ayat cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat ibratan tegese dadi teladan lil alamin wong sak donya liman kesewong badahum kang sause berawdene Nuh lan wa qaumi minanasi sing manusa in asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum wa asalan urip sapa Nuh nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara to akeh hatta kasura singgo akeh sapa anas manusa dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zuriyah taman hamalna apa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Ses, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Maknanya orang rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku kena zaman kula jenengan cilik ya dihitung nabi mbek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi niku nabi sinten? Nuh, nabi sinten? Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune nabi sinten? Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten Nuh. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum
anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki ing dalam perahu al mashhun sing dikebak. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran ya, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu wasiddiqina satu terus di antara sing dihitung pangeran niku kita-kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas ndek bapak. Di umumnya wong normal itu di bapak, ya bapak itu umumnya dua mbah ya dua napa buyut. Sampai wong itu dua ibu tapi gak dua bapak, jadi ibu sitok bapak pirang-pirang, itu bingung no naib, ya bingung no napa kiai. Kalau nganti saat niki itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno, dados ngeten nggih dalam madzhab Syafi'i, madzhab nah ana wong hamil di luar nikah niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah perkarane beton apa janin sehingga iddah tiyang hamil niku nak nglahirno niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah niku rata-rata kiai ya do dikawekno nek ana sing gelem ngawin nggih kawekno mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham ya? Mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anaknya putri balik kok rabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi anak kedua kok wedok kayak ini gue soleh dinikahno bapake mergo anak sah. Paham ya? Ini gue cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat nggih, kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus ra zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono niku kan ra tau. Terus pokoknya aku pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau kalian balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sombong goncekno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamli. Karena iddah watul hamli itu untuk nikah yang jadi itu jumbo maksudnya salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, wong usile nek urusan sitok. Kalau kita kok, ibu Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ono sing takon.
Lha iku anakmu kok orang takok kok tenanan. Ya pokoke nak kawin yo sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ini, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anake Ruhin, piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, iki cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab bisa diintisabno ning pokoknya nek sing nikah mbok bae sapa pokoke ijek kena dihusnudzoni tapi nak aqall min sittati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ana sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dina takok kok ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek ijek iso husnudzon ya milah husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kotak dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong iku kabeh iku diparingi napa tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah to ora? Mesti salat katokan cekak sah to ora? Mesti muni rasa, Mustafa yang senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Nah, urip mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin lho, katokan cekak wong bal-balan. Ora wis salah to ora. Enggak salah apa ben dengaran kok dene orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang salat itu ya kudu nutupi aurat. Aurat itu pokoknya sarongan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak iku nutupi aurat wong lanang maksudnya kan coba nang wedok seneng bayang nang wedok. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Yo waktu gale ana bahasa ngeten. Iki gimana nggih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan terkenal itu? Tempel ya, sing darani tempel, itu antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan itu tempel kabeh, apa mau pas tempel? Lho, roket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane, ora kok udel sampai dengkul, nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ketika udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyat sanggep bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh. Lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule termasuk saya wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiar, aku nak sholat ya sarungan kaya umume wong. Tapi kowe darani pupu iku mesti aurat. Nek kowe darani pupu mesti aurat, nek ana kiai roan, santri roan katokan kaya bal-balan kowe darani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa sumur wa kasyafa an fakhidaihi. Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh gitu.
Lah itu perdebatan antar ulama kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis kok ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham iku kadang luwih apik, mergo dadi ora melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus, tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno anggap ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretekno. Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in ngendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hanbal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kula nu yakin, kula katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekas rokok. Rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel nih, pusara, napa? Pusar ya. Berroh. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngedikan antara nih. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong saleh ya. Terus barane haram kok fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksi nikah ora sah wong fasik. Berarti nikah wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Mas menengah takoki ngono wong desa ta ora tau salam templek ora mboten ke wong desa saham. Salam templek bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu apa? Panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo. Ora pantes. Ana kiai alim zuhud ketok dadane ora pantes. Sale kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan. Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misal ruhin nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe botol atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mereka niku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas, pokoke ngono. Ya pokoke. Mane cara kula sakniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nak dene eling ya kon dandani. Tapi nak ra eling wis kadung wis anggap sah. Tapi mek kandhani ampun baleni Mbah. Jadi kandhani sah tapi kandhani ampun napa baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrim ndi? Ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal diri, tentu maknanya ya mau ketok sidik sing mepet. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi.
Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya jadi manusia, penting sitok cara kula, penting rasa sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Bibi Ahmad bin Hanbal ya wong alim alama. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita, orang kan ya ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah, ono sing ngomong melanggar etik ganda. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh ruang tenan fatwa kulon. Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak wajib. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunnatan am wajibatan, witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu. Salat al-witri itu dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran, ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib, ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga, lha nggih wajib napa mboten? Pokoknya Nabi nglakoni, sahabat. Wes bareng wong iku mirip, nomor ditakoki, jenengan jawab kok mburite ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal ra apa-apa. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang nglakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa-apa. Mane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunnah. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule sunnah. Dadi wong uteke ya selek, mulai dhisik ya selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora? Kulo termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim iku rapati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak sunah. Mulane wong yo ana korban bareng, dadi ya semono. Mulane mau jawab Ibnu Umar, pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Dan ke sunat apa mboten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ono mepet sunat atau mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nak iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Berarti nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten ngakoni. Mulane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nanti beliau dijak cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik wis akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Mergo rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi ngaten niku siwak ku penting. Nabi nak ana wong mangan bawang, niku ora oleh maro masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid mbek Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat itu nak bau ra enak iku. Prasna. Termasuk rokok kan. Dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Nah kan fasik beneran ora kepengin malah dilarang. Malah repot to nek dimafhum. Aman saya kita bedheki. Oh itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane pangeran kok iki abab sing. Lah itu kan
Terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukum isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nanti qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib kowe ora kuat. Nah ora kuat dadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sama niru kula lah. Kadang-kadang kalau kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram. Terus sing di bojo elek mari ngenes. Suatu-suatu lah. Acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim. Tak takoki kenapa kira seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lha ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa lho. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak ndelok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram kan padha ae. Ngono mbok mafhum, ora nemen ora apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kowe menengae wae. Tapi nak nang kita bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku jari kita bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak ana resepsi udah teko. Ya muni haram nak takok ya teko. Takok mbah ya haram kok teko. Ya teko ya teko, cung haram ya haram. Jadi ya teko haram ya haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu memang ulama, kayak kalau jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan ndek niku nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo no. Ya udah seperti itu. Makanya gitu cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir dikarang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih keto mak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiyat kan terus kancanan wong elek-elek tok, bangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kok ora ngrasani Gus. Kulo ki nate bantah-bantahan. Oke kok gelem kancanan saya elek. Nek kancanan saya elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kowe darane elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngenyek. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira? Kalau betul darahnya elek Gus, lah kau kok wani kancani? Mergo rayu Gus. Nak rayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok barani ranyah wadi tersinggung tuh. Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta. Angel ning donya ku ya. Nah makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan, kalau bahasa Arab darah Libanon apa? Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong bid'ah ngeten teng Wonokromo ning bid'ah wis bid'ah dekne munggah. Bukan gunung kidul, gunung iki pokoke munggah gunung.
Dekne itu saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngerasani wong, mesti ada. Padahal di sini orang dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dekne mangan suket, suket tenan, suket terus ngombene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi delingno, kowe iku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mulane kula suwun kanca-kanca teng mriki kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengen saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akal-akal hasis. Kalau si apal takbire. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki saya ingin bedai saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak soleh. Jadinya uzlah ini haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Mulane kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Misale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo? Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Ya ada nopo? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman kaya kiai kowe gerakan pecinta rondo kowe yo gede. Misale ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan to demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Yo repot, apel rugen bareng gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpolo. Ya sembuh kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nak iku dosa. Engko nak diwapeli wong fasik malah pan. Ya itu penting, mulane kadang-kadang pengiran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancane nang fasik-fasik iki ora usah kaget. Lan kula nggih syukur be pengiran teng Indonesia wong alim nggih kuwata, wong alim syariat nggih kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kata. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Ora wong alim piye wae lengkap. Sing alim urang pondok nggih kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet nggih kuwata, sing zigzag nggih kuwata. Jos wae Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo engko ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Manetarotum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Jadi misalnya ana kiai kok penggaweane ning Bringharjo ning Malioboro yo keben. Ben ana wong saleh ning kono dadi malaikat tuh didelok kok ana sing wiridan. Ora kok kabeh ku dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik. Wong saleh dilindungi pengiran terus ngono wae kok angel tenan. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah niku tiang gubernur Syam zaman itu belum presiden gubernur. Abu Darda nambah Abu Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat enggak dikategorikan riba. Sama taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kalau itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam, lapor Sayyidina Umar, ya Umar saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim, juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar?
Jari Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh. Dolim ayo balik. Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa, misalnya adalah daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam, itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Ya sabar-sabaran kowe sing katut apa kono sing. Dadi tiap dina tuh ya muqallibal qulub sabit kok ya. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib, saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem, kenal wong sing LP ora gelem. Oleh nahi mungkar iku kapan wong kenal wae ora? Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem, oleh kapan oleh bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu mazalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok. Ya nak londene wis tuwa elek, nak wayu menarik, bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat ya wajib, jaga iman, jaga selamat itu wajib. Lalu terus pasif piye Gus? Ya ora ono pasif, pokoke ngono. Oh pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil kiamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil kiamah. Itu semesti antara kita tetap bena aidil mubtadi'ah, kita kumpul orang banyak yang macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan kabut. Ya itu ila yaumil kiamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu bena rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina bin dadi wong soliha, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total itu soal nak sing dekati wong fasik terus iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu iku alasane nak takoki pangeran. Lah kowe dadi pengedar narkoba, Nduk. Lah agar kiai ngedo iku lho, sing marki bandar narkoba. Nggih Gusti kiai iki salahno. Ora lara kene. Terus kowe piye jawab Gus? Wah, ngerti ngono tak kancani. Ayo ra iso ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, mesti wa bainahuma umurun mustabiat. Bainahuma yo mau kaya iya penting ngancani go bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Wis ngono ila yaumil kiamah seperti itu. Ya wis makanya Allah damel wali macam-macam. Ono sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ana tobat. Ono sing wong ngindari wong fasik kuwatir katut. Niku masyhur itu ono wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ono kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing sing resmi mau mimpi ketemu pangeran Gusti sing ngancani kula teng swarga niku sinten? Dijawab kiai iku ya. Bareng diparani ning kampung iku kiai iku pas ning warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dekne balik kanan, gak mungkin kancaku ning swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan diceluk. Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga. Tanpa omong-omongan. Wah, jebule mau iki tenang. Terus kenapa Anda berteman orang-orang fasik? Aku rata ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih, mau awak kotok awak. Sing separuh wis tak tobatno sak kene masjid. Saiki separuh tugasé kowe nobatno. Bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenan. Ya Allah, jika saya wali Engkau maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengin tobat. Ya semua, wes saiki anak buam kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Aku keramat ketemu nopo? Keramat.
Nak ngono ya sumpet. Ya itu tadi karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, seorang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih nahi mungkar itu wajib. Lah nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak kenal. Ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko 2, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir 2. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mulane jare bapak, muridnya kudu protes, Pak. Sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiyang. Sing teng mriki iku sing teko sekolah. Paham ya? Padha, saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sing kula maksud logikane. Tapi aja jerok-jerok cerita ilmu jadi dadi fitnah. Seneng aku seneng fitnah. Pokoke ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoke mau kowe juga selamat temu wajib. Lah kowe ora ora selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nek ana wong yakin selamat mareki ki aja suudon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina ya wis ngono wae. Lah pasti piye ora ono pasti, pokoke ngono.